Dadi? Telaten. Oh nek telaten Dadi sahabat lho Mbak. Kita kan cuma teman. Iya, kita kan teman. Iya, kita kan cuma teman. Teman, cep. Iya, jadi apa-apa nih? Apa? Apa? Ora teman. Teman. Teman cep. Teman. Oh pengen tekan cep. Iya apa? Iya, aku pilihan. Wis tau diselingkuhi sampean ya? Ora. Asal wis tau diselingkuhi gampang tambane. Dolan nggonku Dolan ning nggonmu. ora bakal diselingkuhi. Merguru karo Ramdan ATT. Mangga Mbak Umi Hafifah kula aturi jumeneng larase peluk Mas, peluk 6. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Umi. Sugeng dalu, Mas. Kula togo kula. Oh nggih, Mas Togo. Angger kula belung Sarawetan, ning angger sarang mriki Sarawita, Mbak. Napa? Sarawita. Sarawita. Sarawita karo belung ke pada. Oh nggih. Angger nang kana kan belung. Nggih, bilung kalih Nang kene Togo. Sarawita. Oh, Dadi nggih. wetan kulon ya jane ya pada ya, Mbak. Sami. Ora ana bedane. Mboten enten bedanipun nggih Mbak Umi nggih. Nggih. Jenengan sehat Mbak Umi? Alhamdulillah. Nyong Pangestunipun. seneng banget jenengan sakit bergabung kali rombongan gula, Mbak. Lah pripun, Mas? Ya rasane marem, Marem. bisa berchemistry. Bisa Oke. bergabung bisa nyambut gawe bareng-bareng iki lho. Iya. Ini Iya. sudah apa ya? Napa? Sudah mulai dekat dengan Oh, dekat. teman-teman. Jadi semakin dekat itu semakin cinta. Ya. Ya dadi agar cinta kowe nggo ngapa-ngapa kepenak. Ngono ya? Iya iya, kayak orang ngandel takon karing bosiku. Iku we. Dadi agar ngapa-ngapa dekat terus nang nyambut gawe kepenak ya dilala ya rezekine ya lancar ya, Mbak. Nggih, leres. Dalu niki jan sing nonton rame nggih, Mbak. Nggih. Enten sing kenal apa mboten jenengan? Mboten. Oh, mboten? Mboten. Niku Pak Sariman CS nggih rawuh. Pak Sariman. Pak Kajiwarto kali salak nggih rawuh. Oh nggih. Pak Yono nggih sami rawuh, Mbak. Nggih. Nah, nggih wau jenengan tindak mriki jam pinten, Mbak? Dugi mriki jam 6, Mas. Oh, jam 6 sore. Asik ya. Nggih. Nggih wau saking wetan berarti jam pinten? Pagi. Oh, pagi. Dari Ponorogo apa dari Solo? Dari Solo. Oh, dari Solo. Jam berapa? Dari Solo jam 1. Oh, jam 1. Setengah 2 Oh, soalnya setengah 2. ketinggalan kereta. Oh, ketinggalan sepur ya. Ya. Oh, bara-bara sih bisa tuku tiket maning ya, Mbak. Oh, Mas. Tanggi terus Sepure ra gelem ngenteni aku kok. mboten purun. Gak gelem ngenteni Oh, berarti aku. sampean sing telat. Ora, aku ki ora telat, Mas. Lalu nang apa? Ning sopire ra gelem ngenteni aku. Wah, di WA disit ya maring-maning ya lah. Pak Masinis. Aku gak duwe nomere sopire. Ngangger kirane bingung numpak sepur. Ini tanggal 15 kan mangkat ya. Heeh. Turu nggonku bae. Loh. Nang apa maksudnya? Lah timbang ketinggalan sepur ya batir. Ya iya. Esok tak sediakna kamar. Kok sik aku apa ki jenenge aku ya tak Priwe? taren yoga-yoga. Soalnya kan sampean kancane yoga-yoga. Nek Iya. aku kancaku sinden-sinden.
Lah aku kan ya ora ngerti toh sampean karakternya piye, sampean piye-piye kan aku ora ngerti. Nah saiki aku tak cross check karo kanca-kanca iki lho Mas. Angger takone karo Yaga malah diblusuk-blusuk nang kok malah sampean ora sida turu nggonku. Lho ora, biasanya kan ya tetep jujur toh kudune nek kanca lho ya. Ala kanca-kanca apa Yaga ngomong iya ben ora. Iya Yaga kowe sak igu-igu kowe secengkok-cengkoke ana bae, Mbak. Angger takon langsung ke takone mung nyung. Jadi kita itu harus memahami itu harus lebih Ya dekat. tapi kan ra iso nek gur sepihak ngono ki ra iso. Oh, Mas. kudu ana perantarane. Iya, kudu ngerti kabeh ben ora menimbulkan fitnah ngono lho Mas. Ya engko sesuk tuli ngerti lah asal telaten yen dadi. Dadi? Telaten. Oh nek telaten Dadi sahabat lho, Mbak. Kita kan cuma teman. Iya, kita kan teman. Iya, kita kan cuma teman. Teman, cep. Iya, jadi apa-apa nih? Apa? Apa? Ora teman. Teman. Teman cep? Teman. Oh, pengen tekan cepi apa? Teman cep? Teman kok. Teman biasa lho, Mbak. Teman gue batir. Teman ki batir. Iya, carang kulon batir. Karena ana wetan ana bahasa batir apa ora? Enggak ada. Konco ya? Konco. Wah, konco. Di sarang kene batir, batur, sarang kulon. Wah. Nggih, mugi-mugi antarane kula kalian rencang-rencang apa iki? Yang kene lah. Sekar buaya. Iya, sekar buaya men beduk karo sampean. Apa iki? Lah iki krawitane apa? Sekar buana ki lho. Sekar buana. Mugi-mugi kula kalih rencang-rencang sekar buana. Buayamu. Serawunge iki tambah Iya, raket iya. lho Mas. Amin. Tambah chemistry-ne. Ya, Mbak. Nggih. Niki Pak Yanto niki ajeng nyawer jenengan lho, Mbak. Sinten? Pak Yanto. Alhamdulillah kena nggih gunti kereta. Ndik pundi piyayine, Pak Pak? Yanto niku RT-ne bandare. Oh, Pak RT. Nggih. Lah pundi piyayine? Nah, teng ngandhap niki nyuwune lagune setunggal dadi ati. Nggih. Kaping kalih meh Rahino milih pundi, Mbak? Pelok barang riyen nggih, Mas. Ya beres. Dadi ati berarti. Ya. Dadi ati niki dibawani nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Umi. Gegerane wong akrami. Gambange? Wah gampang kali suling. Ngapal, Mbak? Aku wis hafal gambange. Oh, apal ya. Sulinge? Ngandel Mbok dititeni Ya Mbok. Allah. Nggih, matur nuwun, Pak. Lho kok Pak, Ya. tiwas kula matur. Ora kenal lho, Mbak. Tiwas aku matur nuwun. Ya, plenderenya. Jalange. Mah aku, mah aku. Ya, besok aku Mah aku nek gur 100 maksudnya. nyatak tambah iki. Ya, iki nggo sinden-sinden ya. Iya. Loh, godho to aku. Ora godani lah. Makasih. Iya. Makasih Mbak Umi. Request gubuk asmoro niku lho, Mbak. Ya, Nah, dibawani riyen nang Pak Yanto aja nyawer tenang mawon. nggih. Mas Kuku kok kira. Wah. Luput pisan kena
Wibowo dadi ati niki pamundutan saking Pak Yanto RT, Mbak. Oh nggih. Pak Yanto niku sing sampun kepareng rawuh wonten gubuk kula winginane. Niki termasuk job dadakan lho, Mbak. Oh nggih, Mas. Masuk akhir bulan. Oh. Ini esuk tanggal 15 ya dadakan. Dadakan terus. Nang ngaring tanggulangin sampean melu, Mbok. Jenengan tumut, Mbok, tindak, Mbok. Tanggal 15. Iya. Derek. Nah, engko wengi kan prei ya. Ini ora usah bali lah. Kok sik engko bengi kok prei iki nyapa to, Mas? Nanti malam lho, besok malam kamu libur apa enggak? Aku libur. Nah, timbang atu-atu mengaring Ponoragi. Ponorogo. Ora usah bali. Ya ora bali aku jaen to, Mas. Ngejake yo pandeng-pandengan nyong mbek prei. Piye kok prei ya sampean iki kudune manjeri lurah apa manjeri sapa? Ana dolong-dolong manjeri lurah. Dolong masa Lah mundur. piye ben ditanggap kok Oh, ora lah. Ora iki wis ditanggap. Oh sesuk nggih leren. Sampean ki terlalu apa Apa? kuwi jenenge terforsir. Terforsir. Klarisen sampean Yang ki. pegawean kewajiban, Mbak. Ngono. Kan ora kena sambat. Ora sik aku tak takon. Sampean ki kok ngongso ki arep ngopo? Hah? Ngangsa? Ayo, ngongso. Sing ngangsa bae sapa? Lho, maksudnya ki piye terus? Lu anu Tanpa diundang ditanggap Mbak Umi. Kula niki kan diundang Ya maksudnya ditanggap. kan iso diatur to Mas jadwale. Oh, iki ya. Maksudnya ki sampean ngongso ki arep ngopo, selak ngopo? Ya men cepet sugih. Oh, ora selak bojo. Ya bojo gampang. Asal sampean ready, aku siap. Astagfirullah. Piye maksudnya? Siap mengundang asuk karo nyong bojo bintang tamu maksudnya lho. Oh, tak kira tiwas tak omongne iki bojomu streaming lho. Lah, Bu, urung sah ditomong nang bojo malah. Isin aja ngomong kowe lah nembang bae lah. Nebak, Mbak, monggo, Mbak. Ya, nembak. Nyekar langgam dadi ati sareng Mbak Umi kalian Sekarwana. Berpacu dalam melodi. Oke. Golek sing kaya apa? Pak Sarno saking Kembangaban. Bapak Kades Tanggulangin kuwi lho dalu. Pak Naswanto barang. Pak Haji Warto Kemdo. Sinambing unjuk kopi. Nah. Nah, kan swara kok apik nemen to, Mbak. Piye, Mas? Sampeyan napa putrane seniman napa putrane pedagang napa putrane sinten lho kok suarane kok apik banget, Mbak. Mboten, keluarga kula niku mboten seniman. Ya bapak sih napa nyambut gawene? Bapak tukang cat. Hah? Bakul cat? Tukang cat. Oh tukang ngecat. Ibu? Ibu bakul kerupuk. Bakul kerupuk ya? Bisa kayak gue ya dadine ya boleh gawe sih kepriwe ya? Iya, aku ya nggumun. Iya kok. Nganggo gaya apa? Wis.
Astagfirullah. Ora. Maksudnya ke dalam cintanya itu berbak. Ngene lho Mas, Kemudian? bapakku kan wong Ponorogo. Iya. Ibuku ki wong Suradadi. Iya. Mas iki gaya Suradadi Suradadi apa gaya Ponorogo ngono lho. Oh, nek Suradadi ngendi, Mbak? Suradadi edek Ponorogo apa ora? Yo, Tegal. Oh, Tegal. Oh, Iya, asli ibuku Tegal. asli kono, Ibunya asli Ngapak. Tegal. Heeh. Apa? Ini almarhumah Bandrus. Oh, nek bapak Ponorogo. Bapak Ponorogo. Lah ya Bapak. kuwi gumun, Mas iki gawe gaya Suradadi apa gaya Ponorogo kan gaya bicara lho. Lah iya, Gaya iya. bicarane kan beda. Beda ya, bisa ya. Ini kanugrahan kok, Mbak. Iya. Nah, yo kanugrahan yo beda kok. Bakat. Nggih. Bakat itu beda lho, Mbak. Cah Pripun? berbakat karo ora ki beda. Nah pripun Mas? Nek berbakat yo kaya jenengan iki napa-napa saged teng bidang seni, gamelan, terus nyekare niku napa-napa nggih saged gending mawon jenengan nggih menguasai kok. Nggih, Ngoten. amin. Lah nggih. Niku jenenge bakat. Nek ora bakat yo arep diulangi kaya ngapa wae ora ana bakate yo ora kanggo gawe kok. Angel yo Mas. Lah nggih. Iya nyung kadang-kadang be bundet. Nah yo angel, kuwi angel Iya. tenan nek pancen ora dasare lho yo. Nggih, patutaken, Mbak. Nggih. Rena wengi gati ati saja Joko Warsito. Gundul pacul-cul kembelengan. putra lair Garap klasik. Rudi Puspitasari. Juragan sapi monggo. Aris Pariamas. Mas Kukuh Bayu Haji. Mas Lolo.
Mbak Umi. Dalem. Ya. Sangoni. Meneh. Emah aku. Jare kuwi icul sepur. Ya gini. Mulane Ora angger iki nggo sinden-sinden. mulane angger ketinggalan sepur aluk baling donku. Emah aku ning nggonamu mok nakali. Astagfirullah. Otor nakal tok setitik lho. Lho ya aja. Guyon. Rina wengi dadi ati. Hati-hati. Bawah gubuk asmara Slendra Patete Sanga. Request saking panitia monggo Mas. Masih bersama Mbak Umi Hafifah. Oke. Apik. Iya. Yen liwat aku kelingan biyen tak keleren ning jaga gebek tulis Excel Sutikno monggo. Ayo, ayo. Mbak. Sinang kon sitem nganti turu kae, Mbak. Sinten? Mas Lolo, Mas sinten? Mas Lolo. Oh. Iya saking nikmate. Waduh, Lang. Ki tulis request Mas Lolo, Mbak, sampean melu. Lang kowe sinden Ponorogo, jake Lang lah. Oh, kula iki request Mas niku. Mase kali sing ngegong. Oh. Sing ngegong ke biasane karemane udah Mbak Umi Kok ning siki sing bareng. ngegong ki mau sing nyalimi aku pindho. Nah, kuwe. Iya, bener. Ping pira, ping pira? Ping pindho Mas. Waduh. Gak diculke tanganku. Ah ora diculna? Heeh. Aduh, sing eling Pak wis tua lah. Tenan ndak diculke. Wong aku ki sik nggeret koper to lah. Oke, Mbak. Duk. Oke, sing ngegong turi kayak mantune kayak sing demung kae. Kayak mantune ge, sing demung ge. Oh, ampun ngoten lho, Pak. Jenengan, Pak, enten mantune jenengan. Ya. Biasane karmane udu Ya sampean. mboten napa-napa kan ben awet enom ngono lho, Iya, Mas. ora diculna yang nganti ya. Heeh, gak diculke tenan. Makin nyong ora salaman karo sampean mau ya. Heeh, Alah, sing aku lho ngegong. malah ora salaman karo sampean. Iya, Aku tuh. karo sampean salamane ngene. Iya kan kita jaga jarak. Heeh. Kita kan cuma teman. Iya. Iya. Gah aku. Ya, yo. Catatan. Aku benci pikiranku. Aku kowe
ngaturaken gunging panuwun Mbak Umi. Mangga katuran pinarak lenggah malih. Nggih. Kula aturin jenengan nyekar sesideman nggih. Sesideman. Niki pamundutan saking Prasadewa. Prasadewa. Ngaturaken sugeng enjing sugeng markarya. Nggih, nggih. Mugi-mugi Sekar Buana semakin jaya mengudara. Amin. Amin. Lagunipun spesial Sesideman Sesideman. kalih Mbak Eka mangke nyekar gelang kalung nggih siap. Siap. Yang bertanda tangan di bawah ini Ronggo Warsito. Lah. Mangga Mbak. Ya. Sesideman silah Bapak. Artinya apa sih? Bawa. Orang lagunya apa artinya? Sesideman. Ya, ya tresnan-tresnan nih gue. Ya mestine, Oh Mbok. iya, garap calungan. Ya. Ya, ayo ya. Oke? Oke. Ya gue aneh, oke? Beres. Apa sih, Mas? Aneh disuwun teng Pak Adi mau lho. Anu jenengan WA apa? Pak Adi maksudnya wau kan WA jenengan. Gula sih mboten nate WA di sinden. Oh, ora ya. Ora penting. Mangga Mas, sesideman Mas. Direwangi. barokah. Mas sinten, Mbak? Mas sinten nggih? Mas sinten, Mbak? Mas Ronggo Warsito. Nggih, matur nuwun Mas Ronggo. Uripana
ngaturaken gunging manuwun Mbak Eni wajan. Suarane apik ya, Tong. Apik lho, Kang. Apik banget pancen. Maning mau tes numpak roller coaster. Mau ngawan, iya mau ngawan tes numpak roller coaster. Nanti mulane digronjal iki ya saya apik suarane. Oh kaya gue. Iya kok maning kok tenang bae. Iya. Sambung maning dong kantong. Apa Kang? Kijing miring. Mbak Amel, Mbak Dita, Mbak Dila, Gulaturi Beksan, Kijing miring, sing nyekar Mbak Genes. Mangga Mbak Genes kali lenggah mawon mboten napa-napa. Lagune Kijing miring, bungak bonang Mas. Slendro. Yuk. Kang Bawor Kang Garing mendong kantong piye kantong kripik gedang kripite lho sithik dang watune rata Kang.